Ayo aku yo paham, kowe kok desa. Paham matamu. Ambek aku Senin Kamis kowe ndur ngene-ngene ngobrol. Lah kowe mau piye? Iki desamu kudu. Desaku. Kowe kudu nunjuke sing profesional. Ya. Lah kowe mantek cak-cak diguyu wong kene. Yo. Kowe ngono kuwi senengamu. Nggih. Ada ora satu kata satu hati. Yo ora. Yo. Lah nek kancamu peko, berarti kowe yo ngrasakne peko. Aku tak senabane. Kancamu seneng, aku seneng. melu seneng. Kancamu rekoso, melu rekoso. Ayo to. Dok. Aku tak. Paling depan matur nuwun. Apa kaya? So. Sing muni biasa ke sapa? Tukang ngempel. Potong aja. Mejas. Kowe apa koprol ning kene? Awak dhewe iki ora senengane wong pengrawe, Dok. Tanpa pengrawe dadi ora jogan. Kowe gua kuwi padha karo gua paksa nang tangan iki. Kang Pras iki uripe saka tabung kempul, masih teko kenong. Kain kok trompet. Oh alah, iki wong iki uripe saka tabung. Lah kowe wani buat kendang iki ta? Buat kendang ya. Berarti sing iki uripe saka kendang iki. Iya, kowe bisa berarti iki bocah iki nang nyawa. Paten. Ora nang nyawa, kan senenge dhewe. Kenong, kendang karo trompet. Trompet gawe lambe. Iki gawe iki trompet. Kendang. Kendang, oke. Dong. Gunggung. Iki tung. Tiba tung. Cara mobil, kenapa tadi? Kenapa tadi? Mobil. Kenapa tadi? Neng ngesor. Ya sepur. Mburi. Neng ngesor. Neng dhuwur. Neng ngesor. Mburi kuwi.
Orang kok gebrak di mawon yo. Lu wis Surabaya ono denger. Balong nanya deh. Endong rapi endong. Makan wong. Sayang. Odin Marianten. Tak sawang-sawang. Napa? Kowe kadhe iki ngrusui rumah tanggaku lho. Tak sawang-sawang kowe barange kok yo mblenjani janji. Wes cukup semene. Wah, ngono. Kok aku kok. Oh, cukup semene. Terus sejatine karo kowe oke. Aku tak karo jatilan ndas naga iki. Iya, terus nunggu nesu iya maksudnya ki cara kucing anggora ki wiki badine anggora kan naga nek bali sik lucu lha gede to lek gede ngene iki yo ngene iki nek gede iki biasane rak nyembur ya nyembur geni ya iki ngiler apa wong ngiler ngapa wong ngiler oke kuwi gawanan aku tak karo iki tunjukkan romantis ya oke jenenge Ica apa Ica Oti alah Ica nggonku ngilane ayu lagi kalau rambut iya ijaremu piye icamu ra ayu iya tapi ayu ra kira lah iso nopo kowe iki ora kurang kira ora kok kira kae ora men 20 lah iya kuwi berarti oke lah iya toh lah yang maksudnya iki aku kok oleh banci lah yang ngono oke karo iki oke yo oke le Dia bocor mau simpen kok. Kantor suwe barang kan ngede. Hei, gak mau suwe lah. Les suwe tak deloke lho. Oh deloke. Lah kalau delok aku ora. Kowe pengen delok pengin. Ya nyong ngene ya. Iya pengen delok kuwi aku ora apa-apa. Sama aku nyebelok naga.
ora wis tak omongi. Dek Ica, sesuk nenek tanggapan, daluhmu tinggalen. Rungokno kupingku. Oleh-oleh yo ngono kuwi nyocok kathok terus bedah. Loh, dadi wong wedok kudu supimpen ya. Takku. Kowe malah melu ngurus bojoku. Aku bilang kowe. Kowe bela aku. Tapi ya bojoku aja. Aku yo tak melu bela kan. Hah? Ya jajal. Aku bilang romantis sih. Pas lagune rada sing kan. Bojoku multifungsi. Hah? Wale. Oh, wale. Wale. Ora ngono. Piye? Bojone kendhonge tuang besi. Wah, apa bikin malas. Bojomu piye, Mas? Bojoku ya ayu. Kayak kelikaan gila. Bojone wong. Bojone wong. Bojone wong. Ya, Cak. Bar lahir. Bar lahir. Bar nikah Adila. Heeh. SD. Ya. Bar Unamaya. Ya. SMP. SMP. Bojoku urusan. Aku gak bopong iki nyapa. Anake wong, Mas. Hah? Anake wong. Tolong. Iki omong ajane karo aku ya. Lah aku karo kuwi ora setuju. Lah nyapa? Kowe karo banci ora setuju. Nggih, aku pengen ngono kuwi. Tolong jangan perkosa saya. Ayo. Bawang. Iki abape nek ora belas. Bakal beransakin tekokan. Lah ya. Lah iki yo lagi makan saiki. Kudune dansa iki piye? Wah, belang lo. Belang lo. Kan. Trompet rodokmu. Wah, berak tapu itu. Ngapa wis wipras?
wedok sing primpet. Mau jaket bola ngantek embong kaya ngene iki. Hei, kowe ora. Lah lagi tak tok. Dasine tak totone. Ora tuwa dasi barang. Iki sing gulune olah kek sapa ya? Ayo. Bapak, oke bapak. Coba. Nggih. Kowe iki kulino gundul keluyuran rene ta. Adewe iki nggih. Sopo iki kek-kek iki? Sekedot barang lho. Gulumu kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa ae? Lah kok iso? Nggih. Alhamdulillah dhewe iki ditimbali wonten selatan. Kuwi nampan mriki nggih. Nampan. Acara apa Bang? Yo reokan acarane kok. Gondo. Nah, kula alhamdulillah adewe tasakurane nglumpukne kanca-kanca sinoman gondo garasi. Gondo garasi. Garasi mobil. Generasi. Paling endak ndongane sinomane oke lho nggih. Ya, gaya cara kaya ngene iki. Ya, bikin nglumpukne masyarakat kene. Iki kan contone kan sinoman iki berarti kompak karo sapa-sapa. Ora panjang umur. Tuwa enom tetep bersatu. Tetep bersatu. Semoga rame tetep bersatu. Iso kompak. Iso seni budaya Ponorogo iso maju. Semoga sinomane dadosa pedoman sinoman-sinoman seponorogo. Lho, masuk nggih. Oke, aja lali. Rokane sauran ning papat. Papat iki duwite sapa? Yutupan. Padha ae. Adewe ning kene nggawa adi. Sapa? Lah aku nggawa adikku, kowe nggawa adimu jare. Ayo, Mbak. Ini, Mbak. Iki matane bisa, Mbak. Ayo, Mbak. Adikku sing ndi? Kok tembang lho. Adike kok ngaco, maju. Ora kan go sandang dinamit. Ya dia kocok kabeh. Hah? Iki adikku kabeh. Lah kok nggo wadi dene. Nggih. Kowe iki tak omong itu. Apa? Unggah adimu nyapa masmu? Apa? Ndok karo turun bowek. Iki adimu iki. Lah tapi iki. Kowe dadi adikku tuju lah. Kowe ora wedi to. Karo yo, kentenge ganteng. Iki. Adike rupane lho, lewat cucut. Ambil ngono paling enggak iki kembar iki gemoy kabeh. Lah kowe kembar kok nyumbrus kabeh. Wah, ini tak beber. Nah ini kan bisa aku. Perkara metu wangel. Bicara pisan metu. Ping 5. Pas kabeh to. Gak iso. Ayo nanti. Kowe kok tunjukne? Adik dhewe. Kata ora gedungane. Lah kok bolong iki piye? Oh iya ora. Gak barang untuk aku. Boh. Mana ya? Terus pitung yuto sawonge lho. Iki nek kodame iki. Masa? Ora percaya rene yo. Kowe tanpa tak sentuh yo. Oh aku tanpa demok kowe lho. Ora kok kelaran. Aku tanpa demok aku. Sik lho. Mosok kodam dipun das. Kodame piye? Lara ora lha. Baca ping rone. Ping rone. Aku ki tanpa demok ora lho sumpah. Aku ora wani aku. Nilai kok tangan iki ora titik. Wis aku ora. Wani aku. Ora aku guyon. Ditantang ngowel. Tunjukkan. Ora salah dialog loro iki lho. Bela. Kaos iki warok-warok. Warok. Ojo gondowe. Lagi adikku. Joget. Tunjukkan yang terbaik. Mengapa